ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo. Ela-ela terus. Iya, karyanipun Bapak Tetsu Tejo. Nah, nggih. Jadi sak bisa-bisa mung diliki karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tetsu Tejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ya. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek cepo-cepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih dudahi mutiara membeng sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo, coba. Surya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wis sesuk ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik nang ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani Langur Miyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Irung bangir wek sapa tang irung bangir ya duwe umah lambe tipis wek sapa tang lambe tipis ya duwe ku janggut nyatis wek sapa tang janggut nyatis ya duwe umah rangkeane wek sapa tang rangkeane ya duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe wek sapa mestine ana sing duwe